Lah kok malah awakmu ki sing nangis ki ngopo? Lah aku kelingan utangku, Mbak. Aku urung bayar galon. Ih, lagi tuh cek. Lo kok takon acting. Pusat-pusat lo malah tenanan sih lo. Ih, lah kok malah kalah aku. Kamu tuh miliki ya. Hai guys, kilo Maida dodolan skincare sing dienggo glowing ke wajah. Wajah kayak Mbak Ida glowing ini ki ya. Gendang ditumbas dan DCO ya. Gendang tak anteni ya. Buruan. Ya Allah panasnya. Aku skincare. Mak Di, lu ngono. Aku ki jek live. Udah, cepetan yuk guys. Mak Di, lu ngono. Ora ngerti aku ki jek live. Ora lunga-lunga. Ganggu wong live tok sampean ki yo. Keramut ngene ki. Males sih, tapatane gue ya live. Ih, Masya Allah. Tembus YouTube guys. Halo ya Gusti. Wah, ngene ki nyeneng kerasi dot apatene to iki. Lanjut meneh wae apa ya aku live ya. Masya Allah. Mbak Ida. Viral lo kuwi to. Iki gara aku. Ki lo mau kan aku tiba. Makda. Nek pengen viral ki gampang, Makda. Sementing pokoknya sampean kita rak duwe isen.